Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para sutresna ingkang minulya. Sugeng pepanggihan malih kalian Teguh Rahayu Slamet Channel ingkang tansah berbagi kaweruh pangerten ajaran luhur lan tansah berbagi pengalaman laku, ilmu hakikat, ilmu hikmah saha ilmu kasampurnan urip. Mugia ing enjing menika para sutresna sekeluarga, kita sekeluarga ugi sami tansah pinaringan kanugrahan ingkang langkung agung saking Allah Subhanahu wa taala arupi kesehatan, boten kirang suatu napa kemawon, khususipun ketentraman manah, ketentraman jiwa lan kita tetap saged meningkataken kualitas gesang wonten ing alam dunya menika kanthi nindakaken ketakwaan dumateng Allah Subhanahu wa taala inggih menika numindakaken sedaya perintahipun Allah lan kita nebihi sedaya larangan-laranganipun Allah. Pramila para sutresna ingkang minulya, monggo sedaya kenikmatan kanugrahan ingkang langkung agung kala wau kita saged tansah nyukuri minimal kelawan ngungelaken alhamdulillahirabbil alamin, khususipun kita saged ningkataken takwa kita dumateng Allah kagem gelar gesang wonten ing alam donya menika sakeluarga. Para sutresna ingkang minulya, wonten ing edisi kepengker inggih menika edisi 073 kuku sampun ngaturaken babagan kaweruhan pangerten inggih menika tata cara nindakaken bilih kita nemahi permasalahan inggih menika gangguan makhluk gaib, gangguan gaib ingkang disebabaken karena ada gesekan persaingan usaha, persaingan bisnis, persaingan dagang utawi persaingan jabatan. Kita ngagem solusinipun, ngagem wasilahipun Nabiullah Khidir alaihi salam. Keranten tema ingkang kuku pilihaken ing edisi 073 kala wingi atas permintaanipun salah satunggalipun sutresna ingkang setia nyimak acara kukuh inggih menika titian Hakul Yakin yang khusus kukuh membagikan semua ilmu-ilmu yang berdasarkan wasilah buka hajat inggih menika nggunakaken wasilahipun Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Ananging khusus keranten menika permintaan real permasalahan ingkang dipun hadapi salah setunggal para sutresna ingkang setia ngikuti ajaranipun kukuh milihaken menggunakan wasilah pun Nabiullah Khidir alaihi salam supados napa mboten setengah-setengah untuk mensolusikannya. Para sutresna ingkang minulya, sumangga ing edisi 070 sekawan inggih menika netakaken tema ngatasi gangguan gaib ingkang ditimbulaken karena wonten persaingan usaha, persaingan bisnis, persaingan dagang, saha persaingan jabatan ngagem wasilahipun Nabiullah Khidir alaihi salam ingkang ing edisi 073 bagian setunggal kala wingi sampun kuku singgung babagan pendahuluanipun, pengantaripun, sedikit praktek. Lah ing edisi bagian kali menika sakmenika kuku badhe nuntasaken dos pundi cara praktekipun ingkang mahanani. Pramila para sutresna, monggo kados biasanipun kita badhe miwiti tansah langkung rumiyin ngresapaken umul Quran, umul kitab inggih menika Fadilatul Fatihah sesarengan supados pembahasan kita awal hingga akhir mangke tansih tetep jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah sehingga hasilipun saged netesaken manfaat guna lan mahanen dumateng gesang kita sakeluarga. Sumangga kita miwiti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Illahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini muhabbataka wa ma'rifataka. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa rasulika
an-nabiyil ummiyil wa ala alihi washabihi wa barik wasallam tasliman biqadri atamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Para sutresna ingkang minulya, matur nuwun sanget kelawan ngresapaken Fadilatul Fatihah kala wau kangge miwiti niat pembahasan ing edisi 017 sekawan menika supados menapa bahasan kita tansah dijinangkungi kelawan hidayatul hidayah Allah, dijinangkungi kelawan ridhonipun Allah, sehingga hasilipun saged netesaken manfaat miguna lan mahanan dumateng ngatasi permasalahan ingkang kita hadapi ing donya menika sekeluarga. Pramila para sutresna, monggo kita nata niat kita, jembaraken penggalih kita lan ngalusaken rasa jati kita kangge miwiti pembahasan menika awal hingga akhir supados menapa saged tetep nglenggahaken netesaken manfaat miguna lan mahanane dumateng gesang kita sakeluarga. Para sutresna ingkang minulya, ingkang edisi sampun kepengker 017 inggih menika bagian pertama. Kuku sampun ngaturaken pengenalanipun dos pundi caranipun ngatasi gangguan gaib arupi napa kemawon yang bisa ditimbulkan karena pergesekan kehidupan kita, sosialisasi kita dengan orang lain atau masyarakat lain atau masyarakat, khususipun kranten gesekan persaingan napa bisnis usaha dagang utawa napa malih persaingan karena jabatan. Lah menika sampun umum. Lah kranten menika karena permintaan dari salah satu sutresna ingkang tansah setia ngikuti acaranipun kukuh inggih menika arupi acara online yang khusus untuk membagikan semua pangerten lan ilmu hikmah yang berkaitan dengan wasilah Nabiullah Sulaiman alaihissalam. Lan kranten menika masalah yang memang aktual dihadapi salah setunggal sutresna kala wau, pramila kukuh memilihaken solusinya ngagem wasilanipun Nabiullah Khidir alaihi salam. Nah, untuk tata cara tahapan nindakaken solusi ngagem amalan wasilahipun Nabiullah Khidir alaihi salam menika ingkang ing edisi 017 kala wingi sampun kukuh singgung inggih menika sedaya lampah ilmu amalan ilmu ingkang kukuh bagiaken menika dasaripun kedah sampun numindakaken minimal 3 tirakatan, karena untuk laku itu memang mawa biayanya berupa tirakatan atau bahasa yang lazimnya itu keringatnya itu berupa tirakatan atau pawolehipun berupa tirakatan rumiyin, panebusipun ngagem tirakatan rumiyin kangge mendasari napa membuat pondasi di jiwa raga kita supaya bersih. Nah, tirakatanipun wonten 3 macem. Sedaya ingkang kukuh bagiaken ilmunipun kedah sudah melewati proses minimal 3 tirakatan atau minimal 1 tirakatan. Yang pertama yang ada di edisi 013 kali, tirakat yang kedua yang berupa arba'in pertama inggih menika ing edisi 050 gangsal, lajeng tirakatan puncakipun arba'in yang kedua inggih menika ing edisi 058. Minimal sudah melakukan salah satu dari tirakatan tersebut, insya Allah sudah mempunyai pondasi. Syukur-syukur akan pondasinya sempurna kokoh kalau sudah melaksanakan 3-3-nya ketirakatan kalau wau. Nah, sakbibaripun tirakatan, nah ini yang keleresan memang yang dihadapi salah setunggal sutresna menika agak kompleks dan berlangsung sudah lama karena beliau sudah ikhtiar kepada orang-orang pintar, orang-orang sepuh, itu hasilnya masih belum sesuai dengan yang diharapkan atau masih dirasa ada gangguan-gangguan. Pramila sangat tepat kalau semua permasalahan itu kita langsung mengadu langsung, kita jalani langsung untuk kita ajukan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan konsep ilmu hikmah. Keranten ilmu hikmah menika hanya mengharapkan ridhonya Allah saja yang diberikan kepada kita sebagai solusi. Para sutresna ingkang minulya, tahapan ingkang sampun kukuh singgung wonten ing edisi 073 inggih menika minimal ingkang pertama dan utama harus sudah melakukan
tirakatan yang ada 3 macam. Kalau kesempurnaannya 3 macam itu, kalau memang darurat bisa melakukan minimal yang di episode video 03 kali ini menika yang 3 hari berturut-turut di satu rangkaian hari 40-an. Nah, itu harus dijalani. Minimal itu sudah. Ataupun langsung menjalani bersama-sama. Jadi sekaligus miwiti hari tirakatan 3 hari 40-an itu sekaligus menjalankan wasilah Nabiullah Khidir menika. Karena mana wasilah Nabiullah Khidir alaihissalam menika minimal kita harus lakukan 7 hari berturut-turut, sehingga sebelum hari 40-nya sudah Allah memberikan jawaban ridhonya atas permasalahan yang kita hadapi. Ingkang pertama, kedah panjenengan mengamalkan tirakatan kolawau minimal. Kalau darurat ya kita lakukan yang di petunjuk edisi 03 kali mawon rumiyin. Sembari kita menjalankan wasilah Nabiullah Khidir menika. Nah, untuk hari pertama menjalankan wasilah Nabiullah Khidir alaihissalam menika kita kedah tiap malam minimal 3 hari berturut-turut itu bangun di atas jam 12 malam. Lalu kita melakukan mandi taubat atau mandi jamas. Yang tepatnya kita menggunakan istilah mandi taubat saja. Karena apa? Niat utamanya untuk mandi mensucikan, untuk supaya diberikan ampunan oleh Allah atas kesalahan khilaf kita. Karena apa? Semua permasalahan itu sebetulnya ada riwayat dari latar kehidupan kita, baik itu berupa tanduran atau memang ujian. Nah, pertanyaannya ini, musibah ini, cobaan ini berupa ujian ataukah ini memang tanduran? Wallahu alam. Yang penting kalau kita sudah membuat laku mandi taubat dan kita melakukan pertobatan nasuha, insya Allah itu sudah Allah berikan ampunan. Jadi setelah kita tirakatan, yang harus kita lakukan adalah tiap hari selama laku ini, aku wasilah Nabiullah Khidir menika mandi di atas jam 12 malam. Tata cara pun mandi pun terus pundi? Inggih kita melakukan mandi biasa, niatipun mandi taubat, niat ingsun atus tobat kagem ngresiki reget lahir utawi reget batin. Krana Allah langsung panjenengan mandi jebur-jebur sampai keramas. Lah sakbibaripun mandi tobat menika panjenengan langsung jegur di jedingan yang bisa untuk kungkum. Syaratnya kungkum itu matanya terendam, sampai matanya terendam dan sampai ujung rambutnya terendam. Nah, kalau punya bak mandi yang agak besar itu bisa. Nah, biasanya dulu kalau untuk latihan-latihan itu menggunakan tong yang drum itu loh, yang sudah resik dibersihkan, khusus digunakan untuk kita riyadhah wasilah Nabiullah Khidir alaihissalam. Caranya bagaimana? Setelah mandi tadi kita kungkum, begitu sudah yakin bahwa kita sudah terendam sampai ujung rambut, kita niat, yaitu berwasilah ke Nabiullah Khidir alaihissalam. Monggo dipun catet, kalau sampun kula singgung nanging tasik dereng komplit, supados menika cetha diulangi malih. Assalamualaikum ya Nabiullah Khidir alaihissalam. Wahai Nabiullah Khidir, kula nyuwun bantuan panjenengan, suwunaken dumateng Allah Subhanahu wa taala, mugia masalah ingkang kula hadapi lah, terserah panjenengan redaksi permasalahannya apa, terus yang panjenengan minta solusinya apa, panjenengan konsep dulu di kertas supaya bisa dihafalkan. Permasalahan ingkang kula hadapi bla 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 bla, kula nyuwun supadosa wonten solusi bla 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 bla. Nah, sakbibiripun tutup panjenengan Fatihah dalam hati. Nah, sakbibiripun Fatihah dalam hati menika selesai, panjenengan tenggo minimal 1 menit. 1 menit itu hitungannya 60 ketukan atau 60 kedutan. Nah, panjenengan penggalih mawon 60 ketukan. Nah, sakbibiripun mantun ngungelaken niat, terus kita nenggo 60 denyutan jantung. Sakbibiripun selesai, panjenengan langsung mentas kalian ngungelaken alhamdulillahirabbil alamin. Nah, sakbibaripun mentas panjenengan monggo numindakaken wudu. Soalnya napa? Untuk tahap yang kedua, sakbibaripun mandi tobat lan niat wasilah dhateng Nabiullah Khidir kalawau, langsung salat 2 rakaat, boleh salat hajat, boleh tahajud. Nah, 2 rakaat menika tata carane ingkang rakaat pertama sakbibaripun Fatihah panjenengan maos Al-Kafirun minimal 3 kali. Lajeng ing rakaat yang kedua setelah Fatihah kita maos surat pendekipun Al-Ikhlas minimal 7 kali.
minimal 7 kali nggih. Nah, sabibaripun salam panjenengan langsung istighfar lengkap. Istighfar lengkap niku puninipun lengkapipun minimal kados ngaten. Monggo panjenengan catet. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Menika minimal 100 langkung utawi menawi saged afdhalim menika 100 gangsal. Nah, panjenengan menawi kiat langsung 100 gangsal mawon. Soalnya napa? Ini kan untuk solusi masalah yang urgent, top urgent, darurat. Supados napa Allah enggal jawab kelawan ridhoipun. Lah sakbibaripun panjenengan istighfar lengkap kala wau, panjenengan selawat Nabi ingkang komplit kados mengkaten minimal 33 kali. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik ala sayyidina Muhammad minimal 33 kali. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad minimal 33 kali. Insyaallah menika semua pendek-pendek dados panjenengan upayakan maksimal inggih. Nah, sabibaripun sholawat menika acara intinipun panjenengan kedah nindakaken kunci mubarak setunggal ngantos gangsal. Nah, kunci mubarak setunggal menika panjenengan pirsani wonten ing edisi mulai 20 kali ngantos ing edisi 29. Monggo. Lah, untuk kunci mubarak ini untuk menaikkan permasalahan kita supaya benar-benar tumurun ridhonya segera. Dados tata caranipun kukulangi nggih nanging sesingkat mawon. Lah sabibaripun sholawat kala wau panjenengan tetep lenggah sila utawa lenggah tahiyat akhir boten napa-napa. Langsung panjenengan palenggah syahadat. Lah palenggah syahadat menika ingkang paling inti tangan kiwa tetep nggih ndukure dengkul, lajeng tangan tengen digerakaken dhateng nalangkup wonten dada sebelah kiri. Kalian niat palenggah syahadat, ya Allah, niat ingsun palenggah syahadat kagem napakaken kunci mubarak setunggal ngantos kunci mubarak angka gangsal kangge nentasaken kelawan wasilipun Nabiullah Khidir alaihi salam permasalahan kula titik-titik supados titik-titik krana ridha panjenengan ya Allah. Baru kita syahadat 3 kali dengan pelan-pelan. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. 3 kali dengan tenang diresapkan dalam hati, diresapkan dalam rasa hati. Sakbibari palenggah syahadat panjenengan nindakaken kunci mubarak angka setunggal inggih menika Fatihah. Fatihah menawi saged karena ini ada masalah 7 kali. Untuk kunci mubarak setunggal menika merupakan kunci induk. Terus panjenengan ungalaken Fatihah 7 kali dengan tenang. Nah, sabibaripun kunci mubarak setunggal panjenengan langsung bersambung. Nah, untuk tata cara kunci mubarak setunggal menika tanganipun harus menengadah seperti orang berdoa, jari telunjuk nempel wonten ing pinggiripun alis, anggang-anggang. Baru mengelaken Fatihah. Nah, sabibaripun kunci mubarak setunggal panjenengan langsung kunci mubarak kali inggih menika laku Asmaul Haq. Inggih menika gunanipun langsung dilanjut. Nah, untuk kunci mubarak kali menika sikapipun tanganipun nurun dateng dada, tengah dada, tangan kiwa tetap diturunkan di atasnya dengkul. Jempol tangan gegem, jempolipun menjulur ditempelaken dateng ulu hati tengah-tengah dada sing wonten tekukan menika paling atas. Lajeng panjenengan ngungelaken Asmaul Haq 3 kali. Ya Allah ya Rabbi, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Malik, ya Allah ya Ghafur, ya Allah ya Malik, ya Allah ya Qahhar, ya Allah ya Salam. Panjenengan ungelaken 3 kali. Nah, sabibaripun mengelakan 3 kali berarti kita langsung lanjutaken kunci mubarak 3. Nah, kunci mubarak 3 menika sikapipun sami kalian kunci mubarak setunggal. Dados tangan ditengadakan lagi, telunjuk ditempelkan di alis. Nah, kunci mubarak 3 menika langsung kita ungelaken Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim
wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Panjenengan ungelaken 3 kali ingkang pelan. Lah sabibaripun ngungelaken menika ingkang kunci angka 3 panjenengan langsung ditindakkan kunci keempat, kunci mubarak sekawan. Inggih menika kunci untuk pawasesa permasalahan panjenengan lain menika kedah panjenengan kalian ngunggahaken permasalahan. Nah, kunci pawasesa menika panjenengan ungelaken 3 kali. Monggo panjenengan titeni kinampi kak malih ing pelajaran pun ing edisi 0 kali ngantos 9. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah imanan billah. La ilaha illallah yaqinan billah. La ilaha illallah amantu billah. La ilaha illallah amanatan billah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah imanan wa tasdiqan. La ilaha illallah talatufan wa rizqan. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Nah, sabibare di baleni ping 3 lajeng panjenengan candle kalian panjenengan nyuwun dhateng Gusti Allah. Ya Allah, mohon ridhamu ya Allah kelawan ngamalaken wasilanipun Allah kidir menika permasalahan kula titik-titik menika Gusti Allah supados titik-titik kelawan ridha panjenengan. Lajeng panjenengan langsung download menika inggih menika ngunduh dengan cara menapa? Panjenengan nyedot lewat udel kelawan hidung kalian ngungel dalam hati saged diangkat ditarik wonten bun-bunan. Sampun nyampe di bun-bunan panjenengan pegeng dilereno antara 6 ngantos 7 kedutan. Bibar sampun dilerenaken panjenengan tembusaken kelawan mulut. Kalau nyedotnya ngangge hidung nembusaken kalian mulut kalian ngungelaken panjenengan aliraken ing sedaya tubuh panjenengan. Lah menika ateges napa semua energi-energi positif sampun nglingkupi dhateng seluruh tubuh panjenengan. Lah energi negatif kalau wau akan terusir dengan sendirinya. Nah, sabibaripun panjenengan download utawi ngunduh kalau wau panjenengan nindakaken lagu ingkang angka 5 inggih menika kunci mubarak gangsal. Ini fungsinya khusus memang untuk nyingkrihi ku ngedoi. Lah keranten panjenengan kok diserang, sudah terlanjur diserang berarti yang fungsi bukan nyingkrihi tapi nyingkirake. Lah nyingkirake menika saged ngedohaken tapi makna kedua bisa saged menyirnakan, memusnahkan, menghilangkan. Menghilangkan apa? Energi negatif. Kalau berupa serangan ya serang itu yang akan disingkirkan. Yang berupa serangan gaib kalau tata caraan pun kunci gangsal keranten menika satu paket dijalankan saat bersamaan berarti tidak ditutup rumiyin tapi langsung ngungelaken kunci mubarak gangsal. Nah, terus pundi kunci mubarak gangsal unanipun panjenengan saged mirsani ing edisi 0 kali ngantos 9 gangsal, 9 songo. Nah, monggo langsung diungelaken kunci mubarak gangsalipun. Inggih menika monggo dipun catet dados ungelanipun panyingkir menika utawi kunci mubarak angka gangsal. Sabibaripun panjenengan niat ya Allah, niat ingsun lampah kunci mubarak gangsal inggih menika panyingkir kagem hajat kula nyingkiraken gangguan gaib yang titik-titik supados titik-titik krana izin ridha panjenengan. Langsung panjenengan tenang rumun sekedap lajeng diungelaken ngangge rasa jati utawi hati dirasakan di hati. Monggo dipun catet unanipun wa qul ja'al haqqu wa jahwaqal batilu innal batilu kana zahuqan wa nunazzilu minal qur'an wa ma huwa shifaa'u wal mu'minin wa la yazidud dhalimina illa khosara. Nah menika karena ada masalah pun diungelaken namung ping 3 menawi saged 7 utawi 11. Lah komplit itu pun menawi panjenengan kuat panjenengan ungelaken 17 kali. Atau sabibaripun ungelan kalau mau diresapkan dalam rasa hati ingkang kalem 17 kali. Lah sabibaripun panjenengan ngungelaken kunci mubarak gangsal menika panjenengan kedah langsung narik nafas, didownload utawa diunduh kalau wau
menggunakan hu dan Allah kalau wau. Nah, sak bibar pun ndunut hu dan Allah, langsung panjenengan tutup dengan paneges panutup. Terus pun ditata carane panjenengan langsung lengganipun dipun tata, disindemaken palungguhipun. Lah, tangan kiri tetap di atas lutut, tangan kanan yang tadi posisi kalau dikunci dua itu di tengah-tengah dada tapi jempolipun. Lah sak menika kalau paneges panutup niku di tengah-tengah dada tapi yang diempakkan di tekungan niku semacam punggungnya tangan, punggungnya telapak tangan. Diempak kados diturukaken ditempelaken di cikungan dodo kali ngungel dalam hati, ya Allah, kula niat badhe panutup nyegel gembok lampahan kula supados mboten keganggu gaib-gaib saking njaba malih. Ma indakum yang fatu wa ma indallahil baqin. Panjenengan baleni menawi saged ditotalaken ngantos 17 kali. Lah sabibaripun panjenengan lampah menika Pranten kalau wau sampun dipun akhiri panyingkir, panjenengan langsung menggunakan cara inggih menika ngelepas nafas 3 kali. Karena tadi sudah diakhiri panyingkir, setelah dipanutup kan panjenengan semacam bersin ngaten di 3 kali kados disentek ngedalaken nafasipun. Nah, sabibaripun panjenengan nyentek nafas 3 kali wau, panjenengan raosaken ing mana. Kalau sudah adem, baru panjenengan ngadeg panjenengan gedruk teng lemah 3 kali. Nah, sabibaripun gedruk kalau wau, panjenengan langsung tutup. Artinipun telapak tangan panjenengan telungkupaken di muka sampai diratakan di seluruh tubuh. Nah, menika ingkang sampun panjenengan tindakaken insyaallah sampun mulai berfungsi, bergerak sendiri, bekerja untuk nyingkiraken sedaya halangan panjenengan. Nah, menika lakunipun wasilah Nabiullah Khidir. Lajeng setiap kali panjenengan badhe tindak kerja makarya berangkat datang toko panjenengan, ruko panjenengan. Nah, menika kok dereng ngertos, dereng panjenengan paringi informasi panjenengan yang curhat masalah menika langsung tinggal di ruko pasar yang bersangkutan atau rumah sendiri di luar ruko yang tempatnya berbeda. Lah kalau memang kebetulan itu tempatnya di lokasi yang bersangkutan juga, maka enak panjenengan setiap mau buka toko panjenengan harus melakukan langkah yang terakhir ini. Kalau itu tempatnya berbeda, tetap sama langkahnya. Mau berangkat ke ruko atau toko panjenengan dengan melakukan amalan berikut. Dados caranipun mengamalaken panjenengan syahadat ini dengan cara 18 kali. 18 kali menika dengan berbagai arah. Ingkang pertama, panjenengan menghadap datang barat utawi kiblat utawi kulon dengan cara syahadat 3 kali. Ngadeg tidak boleh ketap kepayonan nggih, dan jangan sampai kelihatan orang, panjenengan kudu iso golek cara sing ya apa. Ingkang angka kali panjenengan menghadap, setelah menghadap kiblat syahadat 3 kali asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah dengan dirasapkan khidmat. Sabibaripun menghadap kiblat, yang kedua panjenengan menghadap ke selatan utawi kidul sambil membaca tetap syahadat 3 kali dengan cara sendakep berdiri. Nah, ingkang angka 3 ini panjenengan menghadap ke timur. Timur itu etan. Nah, panjenengan membaca syahadat lagi 3 kali dengan resapan rasa hati. Yang ingkang sekawan, nomor sekawan panjenengan menghadap ke utara. Utara dengan syahadat juga 3 kali. Nah, sabibaripun ke utara panjenengan melakukan yang berikutnya. Yang keenam ingin menghadap ke bawah utawi ke bumi dengan membaca syahadat juga 3 kali. Nah, menika ke bumi sambil setelah diakhiri dengan gedruk bumi 3 kali. Kemudian ingkang ketujuh panjenengan menghadap ke atas sambil syahadat 3 kali. Sabibaripun syahadat panjenengan nyebul 3 kali. Lah. Insyaallah menika minimal dalam waktu sebelum 40 hari penindakan rutin nanti ada alamat. Alamat itu pun apa? Kalau ngendika panjenengan itu yang bersangkutan ngipeni panjenengan sampai 3 hari berturut-turut, nanti dia akan datang lagi ngipeni panjenengan. Tapi kali ini dia tidak ngetok dengan senyuman mengejek atau ngoten. Tapi dia seperti orang
apa yang saat ini dia derita, dialami akan terlihat dalam mimpi panjenengan. Nah, rikala panjenengan sampun ngipenaken kala wau, kalau sampun wungu panjenengan kedal langsung barokah Fatihah dhateng Nabiullah Khidir alaihi salam. Itu untuk menuntaskan perjalanan amalan panjenengan wasilah Nabiullah Khidir alaihi salam kala wau. Ingat, lampah ini panjenengan lampah lakukan minimal 7 hari berturut-turut dan harus di atas jam 12 malam dengan cara mandi tobat lajeng wasilah kalian merendam kalau wau. Nah, monggo panjenengan simak edisi 73 lan 72 keranten menika sampun komplitipun ingkang 73 kala wingi dereng ngantos amalan panjenengan badhe tindak dateng toko terus lajeng dos pundi cara ngadepi kalau ada event yang akan jawaban dari Allah itu harus pengen tutup dengan kunci Fatihah dumateng Nabiullah Khidir alaihi salam supaya apa dia tidak akan bisa ganggu lagi. Ngaten. Kirang langkungnya nyunggun pangaksami matur nuwun wigatosih mugia menika saged manfaat migunani dan mahanan dumateng kita keluarga khususipun para sutresna ingkang ngaturaken permasalahan dhateng kula mugia Allah saged enggal mengijabahi panjenengan langkung sae ditumindakaken piyambak keranten napa menawi panjenengan saged tetep madhep mantep amung maring Allah pasti hasilé ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring slamet lan nugraha. Mugia panjenengan nindakaken amalan menggunakan masyaallah wasilahipun Nabiullah Khidir alaihi salam kalau wau saged diijabahi kelawan ridhonipun Allah. Masalah panjenengan nanti enyah panjenengan saged lebih mawas diri dalam berkehidupan, lebih meningkatkan takwa, beribadah, bersosial dengan masyarakat dengan baik, berderma sedekah dan kepada anak yatim dan jana-jana tua. Itu yang utama karena panjenengan apa? Mengais rezeki itu dari masyarakat supaya keluar itu hak-hak mereka. Billahi taufiq wal hidayah biridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pemaringan malih ing edisi saklajengipun 0 petung dasa gangsal. Matur nuwun.